kok kabeh nabi itu kan apa fahab li milladun kawaliya yarisuni wa yarisu min ahli Yaqub, sing dijaluk tetep yo turunan anak lanang. Rabbi habli milladunka dzurriatan thayyibah, jaluke wa anak turun sing saleh. Jarang nabi bakas bojo. Lah saiki kiai-kiai udah seneng anak kuwi di bojo sing nurut. Lali gak nyebut kepen anak nurut. Lah bojone nurut anake nakal-nakal. Mergo klirune senengane kok orientasine kepen di bojo nurut nyenengno wong lanang. Mboten ate kula donga nurut. Pengen dia anak sing ya, misalnya dia anak lima nurut baik kue sak omah enam bojo sitok minoritas wedi ya nurut nurut karena anak enam lima nurut kue bojo minoritas ya sak omah wong enam dan anak enam sebelas nurut kue kabe tambah minoritas ya tapi lu kulo seneng lah baik bojo kulo cuma itu tadi sudah saya didik supaya anak itu nomor satu. Mergo anak niki soben sing dungan. Lan ning hadis ora nyebut bojomu. Illa min salasin sedekotin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awwalatin saleh. Ora usah mbok takonno. Kok bojo ora dilebokno Gus, ora usah takonno kok. Kula nate ditakoki santri. Gus kena apa ning hadis ora bakas bojo? Bojo iku ora ana cara Quran. Sing ana iku anak. Maksudnya piye Gus? Maksudnya kira goblok-goblok tak terangno. Maksudnya ngene lho, misalnya kula mati ti. Wis anak kula misalnya Hasan. Hasan kan ndongakno kula, berarti Hasan ndongakno wong tuane kan. Engko bojo kula mati, ya Hasan ndongakno ibuke kan. Paham nggih? Lha nggih artine bojo tetep entuk ora usah ngenteni bojo. Kula mati kan didongakno anak kan. Engko bojo kula mati. Didongakno anak kan. Artinya bojoku entuk ya mergo pada akhirnya bojoku ibu kan bagi anaknya kan. Ibu. Lah terus kowe kepengin misale ngene Ruhin. Muga-muga ora ngene tapi. Misale Ruhin mati, arep-arep didongakni bojone. Lah nek dirabi wong. Lho kan akeh kan rodo dirabi wong kan akeh. Engko bojone sing lanang mati neh, rabi neh. Terus iku bojone sapa? Nah anak ra iso selawase anake iku sirine kena nabi ra nyebut bojo. Sing jamin nek jek bojone sapa? Nah anak. Ya anake terus ila yaumil kiamah kan. Saleke mati, uge arep-arep didungakno bojomu. Wong iso urip ae bojone sing dirabi wong. Lah ya pekatan nak terus dirabi wong. Momene wis sapa? Artinya umpama nabi ngendikan auzaujatin sholihatin tatullah. Ijek bojo ta ora kan? Paham ya?